Kula nuwun. Nemokne kisah ngisor tenda ketumpuk pipa kedangan kere yen kabeh iso sugih bondo lah terus sapa sing gelem kere. Gawe ondo nggo munggah pogo dinane Selasa pas sasi poso. Padha-padha sing mangan sega dirimu iso aku praya iso. Wis bubar madang langsung do sila pancene kemaki ra usah dikandha sing sabar ampun ngersula babakan rejeki pancen rada beda. Arep ditaleni mambu wangi diwadahi kreneng gawa nyang Belgia. Pengine baleni crita wingi sing eneke seneng karo bahagia. Belanja pasah jajan serbat jumlah 5 ati seneng kahanan susah wegah sambat aku trimo anteng meneng. Kenalan kenya ing tengah wana jebule wewe cacah 9 yen bondo donya wis ora ana manungsa duwe kari donga. Mangan sega ngombene janggelan neng jero pasar mung dijajakne aja merga saka penampilan terus nggo dasar mbok sepelekne. Ndok datar namung putihan wajane lega tur rada pilung mbok ya sadar yen beda pilihan karepe togok beda ro bilung. Jaga klenteng sangu makaroni
ajar dakon karo kenyong. Abot enteng kudu dilakoni, dadi lakon ana donya. Ana jalu jago kewane dina Slasa arep diparani, ora melu pas gawene nanging bisa melu duweni.